Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita tanpa latihan jadi. Iya. Kabare. Sungai Panur tanpa kami kalian ingkang sok-sok agung kanthi Padang Ngawi. Ya, Sebenaripun Bapak Onean Wahartono kalian Bapak Dwiyanto Dastika Mas Antok Wiraka Bupati kalian Wakil Bupati Wonten Padang Ngawi. bener. Nggih. Satanipun dalu menika tumpatan sareng panjenenganipun kalian sedaya warga Geng Kadipaten Ngawi. Ya. Nah, ya ngono ki acarane kupatan ya. Kupatan iki halal bihalal. Piye? Halal bihalal. Halal bihalal. Acarane halal bihalal. Kok coba saiki aku tak takon karo kowe to. Aja kasar apa? Sing diarani halal iki. Ngeten nggih. Nggih. Jadi memang kan dewasa kula lajeng mawon. Mengke kesan digenane enten sing luwih pono. Nek halal niku sak ngertos kula niku nggih sak resmi utawa entuk wonten mawon gampangane. Halal iki sak resmi oleh. Nggih. Oh. Ya kok terus halal itu Halal bihalal kuwi dose tekse entuk padha entuke. Oh. jadi tegese padha entuke. Heeh. Aku entuk kowe do entuk ngono. Apa sebabnya halal bihalal kok identik karo lebaran? Ngapura iki ngapura. Sak ngerti kula, entuk sing paling apik iku entuk pangapura. Wah, bener to ya. Entuk apa-apa iku sing paling apik tumrap kula iku entuk pangapura. Dadi sing njaluk ngapura ya halal, sing ngapura ya halal. Jadi halal di halal. Ya kaya ngono genah, ngono genah. Aku ki bola-bali krungu tembung halal bihalal, halal bihalal. Ki tegese apa ora aku ki biar regam. Nek jane nek ngapura-ngapuran ku rasane jadi bojo, Mas. Rumangsa salah yo dan njaluk ngapura. Lah sing rumangsa bener yo dan cepet-cepet nek iki pangapura. Tuanku, alhamdulillah dalam digelar ringgit kados dari dadi utawa semanten kotak telu ora ketek jare iki yo metak wong kene. Orane kok tunggu latihan loro topi. Pengamat dinamakan tanpa naskah Nyatane ya dadi ora ketampuh. Ya, jenenge kok pengurusnya anyar. Pengurusnya Soalnya berpelatih kang kok. Siapa pengurusnya coba? Ya ora kan sebutin Wis disebut ya pas iki. Kok kami seloro niki abi-abiku anak-anak kula putu-putu kula Bupati Ngawi iso manunggal dadi siji kaya biyen. Amin. Awake dhewe iki aku dadi wong tuwa ya, Lah, gitu. awake dhewe iki arep ngopo to? Upama laris wis piye-piye nyatane aku ya ora laris. Nek anu to, apa arep bacar sik karo Kang Pedro karo Gareng. Pasangan lebaran to. Bacar sik aku nek kene lak paling nom aku kok bersama dalem sampean. Karo Gareng. Yo sepiro gedene lupa to karo Kang Gareng. Ora apa-apa. Wong tuwa ya putih. Jadi gunungnya bener itu orang yang mau kumpul, gunungnya salah itu orang kecil yang mau menol. Nah, Ini ya kuwi kok. Nggih Kang Gareng. Nek kowe jalan ngapura ning Gardu ya terus suwe-suwe. Lha ngapa lho? Lah sing bali ngerti iki gak sae kira-kirane apa-apa ya. Ngerti dhewe adine iki ora patek dobel-dobel ya iki. Nggih, Patung Agung kula tumrap kula panjenengan agare kami. Begini ana anakku yo iken saliku. Iya ana guruku yo bapakku abang. Sakirun. Kono dheweku maksudku yo iki kepareng mrene. Nyatane iki karo Abah Sakirun ya diampili kelire kok. Ayo. Wis ta pokoke butuh apa-apa ki suwane abahe wis ta tenang. Turut beniki nggo dakoni lho, ora wong-wong semelimbang kebayang karo iki yo ngabahi karo niken. Wah, iya. Kula wae dhewe gablak apa Ya. Malah ning budi ku antang wis. Makanya partai tambahan ya. Bentar.
Enggak tahu semuanya ini kowe jangan itu gerak papan mereka maju gitu. Tak mau Mbak Niken ya. Kanggo ndereke anu apa kuwi sadurunge ngaturi Mas Yudo iku sing diatur enggak Mas Yudo dhisik. Oh, Mas Yudo dhisik. Dadi perkara ibarat iku tuan rumah. Ya, bener. Sadurunge ngatur Mas Yudo yuk coba ngaturke lagu wajib yen pas lebaran ngene iki. Ana lagu iki. Lagune apa to? Lagune judulnya Idul Fitri kayane Mas Jupung Darmoyo Iya. iki dene nek gawane. Nek gawane yen gawane Mas Jupung gawane iki pangkur, nek guruku Suradija dimatur sudah sama yo gawe gowo gawane dandang yo. Kecuali raya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso sasi suwene kameper kowo nafsu mungkang gayuk suci ning diri tapi ukur Islam bagi merenggang aku terus apa halal dihalal di ngapura toko samanding dumadi aran hablumi tidak dimatur juga. Dimatur sudah. Dan yang belum. Terus lagune iki sing ngerita Mas Jupung dan Woyo Wan. Mungkin para guru sekolah mereka enem ono Mbak Ukun, ono Duk Rupi, ono Duk Rizky, ono Duk Iya, ono Sopo Sandi dari Warga. ono Warga, Warung. Yo, papan lagi. Arum. Yo, kabeh diatur jumene. Lagu iki Idul Fitri dereke Mas Yudo karo Mas Kondo yo. ya. Yo, Mas Yudo yo.